mingkem upamane. Ya itu ya tiba ayam tentrem, tempe bacem, tahu bacem, wes. Ya jajare Mbak Prastiwi yo. Mbak Yuku iki tersayang. Ning Pasar Solo. Hah? Pasar Solo. Ning Pasar Solo. Tuku apem. Mariem meneh tiba kok. Mugi Pak Siono. Weh. Saina kok Siono. Mugi Pak Saino lan Bu Marijem. Yem. Oh. Yem to. Nggih. Mugi Pak Saino lan Bu Marijem. Tansah langgeng tekan pupute ing yuswa.